ber engko nek sing ora kenduman amergi yo piye karek mak mematuhi pagarek njek nglakoni sing dipesena Sultan Hongkong. Wah. Ora apa-apa iki nggo ngrumun no. Motore fixen e, keren. Jos tenan. Hati-hati. Hati-hati. Yo mosok jregrang ngono sikile lho yo. Biasa preman jregrang. Ayo mbok tak sekali sik nyoba mbok. Makasri. Tak cekelane. Dilancarkan rezekinya. Amin. Mau ngene ten iki kanu mama, ora ngomong karo sing mari iki ngene ten iki mboten ana keluarga. Redeg dek ne, well. Ya ngene ya. Kuwi kan ten Soalnya wis terima kasih sik iki lho Marei. Kula kalih megang sisir, Bun. Sregep makaryo. Ya ambek disambi mergawe iki mbake langganan-langganan tak tunda dulu ya, Mbak. Kawang iki langganan pertama. Wis pokoke mengucapkan terima kasih dan buat Bunda Sri. Muga-muga rezekine tambah banyak ya, Wi ya. Diparingi sehat selalu, muga-muga kita bisa ketemu. Ya belum kertas pianine. Kok sering dikirimi? Dan
kasih buat dokter, semoga sehat selalu. Sudah sama ngopo-ngopo nih jadi ya. Kemarin sore isone bahagia. Ya, nggih nggih. Dia mendapat perhatian dari Sultan. Dari Sultan dulu ya. Ajeng yo. Lek Wandi. Nggih, Lek Wandi karo gambar iki le. Biasa buat ayo didelok. Kegiatane nonton iki. Berambang goreng. Jawa ini berambang goreng sak niki. Pripun kabare? Kabare guys. Berambang iki kebon. Berambang. Oh, berambang. Tenan anu, Pak. Napa panamate basa kan sepi, Mas. Ketak iki. Oh. Jenengan damel napa iki? Kulo di berambang goreng, kulo gatos berambang goreng. Kegiatan puasa pasare sepi. Diganti jualan berambang goreng. Terus kesehatannya Pak Wandi piye? Alhamdulillah. Alhamdulillah san saya wis ape. Tambah lemu ya Pak Wandi. Nek Wandi tambah lemu lara jane. Nggih. Iya toh? Lah kula salih minggu iki mboten saged napa. Sing napa le? Sing ngurimu. Berarti jenengan goreng jambang itu terus jenengan bungkusin. Nggih, kula bungkusin kula sepet. Berarti kering ya nek nggih. Kecampur tepung apa mboten? Mboten. Asal kering biasa. Jambang apa kok rasane iki? Tebang gosong. Iki kalih dosa sama teman-teman iki, kalih gosong. Dipilihi Pak Mandi. Heeh. Amanahe Bunda Sri Haryanti Hong Kong untuk Pak Wandi. Bunda Sri. Bunda Sri. Matur nuwun Bunda Sri. Nggih, didengakno. Sehat walafiat. Amin. Kula sing matur nuwun sing bales sing kuwasa mboten kula. Oh, ngono sing nggih. Amin. Nyambut rezekine gampang. Paling ana sehat. Sasar tambah damel. Juragan renjang iki jualane. Alhamdulillah mantap matur nuwun. Nggih. Lancar. Bunda Sri ku Sultan Hongkong. Sultan Hongkong. Bunda Sri iku Sultan Hongkong. Dadi kene nek nerangno Bunda Sri niku Sultan Hongkong ngono. Nggih matur nuwun Bunda Sri Sultan Hongkong. Rafiat. Amin amin. Lanjut. Saiki lanjute yo ning ngarepan yo. Nggih, nilek ni. Nggone nilek ni. Lah iki ngarepan rumah. Wandi. Ni. Ayo kene mrono ya. Saiki tak salamane sik Pak Wandi ya. Mugi-mugi ya Pak Wandi ya dadi senenge Pak Wandi ya. Dadi bungae Pak Wandi, dadi obate Pak Wandi, kabeh sing dikirimi dadi kewarasane Pak Wandi. Nggih, nggih. Oleh-olehe saking Bunda Sri niki nggih. Nggih Pak Wandi nggih. Dadi seneng ya. Terus iki sehat ya Lek ya. Sehat iki tetangga sendiri pun biasa nganu wingking griya. Dadi wis dadi paham tenan. Paham tenan paham tenan ngerti tenan. Dadi nggih. Wis ora kleru ya. Nggih. Nggih. Tetep kuat, tetep sehat ya. Tetep makan yo koyo biasane. Semangat koyo sultane. Tetep golek rezeki. Ya, semangat lewat panganan lewat berambang. Semangat tuh ya Sultani. Nggih. Wis nek Bunda Sri ya selalu semangat, semangat selalu bahagia. Saiki kene. Nggih. Dadah Bunda Sri. Dadah, iki pindah ke depan. Kiriman saking Bunda Sri Haryanti Hongkong. Kanggo Lek Ni. Nggih matur nuwun nggih Bu nggih. Nggih. Nuwun Bunda Sri Haryanti Hongkong.
Dasri sakit sehat amin amin amin. Lancar rezekine. Terus mboten enten. Kapundhut nggih. Ya. Salam katentreman Gusti tansah paring berkah. Amin. Amin. Sehat yang memberi, sehat yang diberi. Amin. Bahagia yang memberi, bahagia yang diberi. Amin. Selalu bahagia. Semoga dadi penglipure lek lek ya, dadi penglipure niki. Pokoke sing sadar lek katon mlampahi wis